Ayuh, itu mulai lor. Sian. Ada ting clean ting agak kepi ye lor lor. Bancos, bancos, kurang setitik. Nganti kaya ngene umpane. Selamat pagi. Di entuwe sa. Ya lumayan untuk sak huha. Lu. Iki 7 kilo dhewe. Karo tanganku semene. Kuwi arane layar 7 meteran. Lho iki malah gerak entuk keris. Entuk telu lho iki teki se. Entuk keris. Karo entuk iki. Entuk telu iki ngene iki. Iya. Lumayan. Dengan influencers. Sendek guys, esok mulai ayo udah subuh. Oke, glinting ya. Lumayan. Wah, kurang sedikit rasa sendal. Apa? Umpane. Ih, di double. Ayo mulai, mulai. Iki hasilnya malam ini jenis payah keren untuk keris is lumayan untuk keris ya besok ini tinggal menyang nih lumayan so ini loro ya jangan lupa tonton terus subscribe, komen, like dan share seso nek tembus jam tayang tenan strike terus aku umpane semono cebutuh aja lali sampah-sampah diresiki nek wis ora kanggo sisa umpan dibuak utawa digobali digoreng pakai kucing mantap di umpan sisa yes. Sengingenya sudah menjedul dari wetan pitung meteran pitung meteran bosku sak wajan sesuk meneh nyangke wong bengi meneh mangkat meneh iki pokoke bengi meneh engko bengi track salam mancing mania mantap mantap pra mantap sing penting mancing hobi ini tersalurkan oke guys sip.